Tur Kakak nggih. Os. Haha. Ayo pun Bapak Yetno. Ari Murdragung. Cokro Baskoro. Resanan kalau duwe dari pojok Satunggal Putra Mi Hong Karno. Monggo Bapak Yetno. Es. Haha. Ini Pak Sutik, Pak Kaisul, yang dijet lainnya apa atau dur, yo jong sensor, basis sing awas yo sing tegas, ye, lek wayah dendo, lek ora yo ora, manut, marmut enak wae, lek marmut enak wae, oke, hahaha, ye, ya ngono. Mana dadamu, yo iki lho dadaku. Yo dodo, yo bau. Oh iya, nek kaya tambah ora ya ora. Wis manut karo wasine. Bos. Pas urus kowe. Iki lho. Iya. Es enak-enakane Mas. Iya. Kurang siji Pak Kaisul. Iya, Dendo siji Pak. Iya.